to my YouTube channel, Bonsai Nomor Ratu Iclik. Kalau ini wetringin. Aku mek arep ndudone wetringin kae. Nek orang Indonesia ngono akeh setane, akeh sajen. Singklu. Lek bagi wong Indonesia singklu nyatane lek wong Cina ya malah rame. Jandenge ya an. Iyup malah tenang. Apa terus es tuti. Es tuti. Mobilnya mandi. Wah, sing duwe malah rata adus. Aduse. Iku pun lek Jelas nganu mending ngono. burek nganune. Heeh, tukang. Kok aku jarene followerku. Sampeyan ki nang video kok enggak anu. Kok mending beda. Aku ki kelingan iki tai lalat. Iki lho jare tai lalat. Iki bodas kok nyamuk. Lah kok iso to? Omae nyamuk ra doyan. Omae kebonan kok. Omae lo kebonan. Genku ki kampung desa esa-esa. Iki kan jek ruwono ya nyebrang kok ya. Kae jek nyebrang. Pitu iki lho, iya to. Untuk. Entek. Jan iki lho, kita iku nggak tempat old town. Nyebrang kene Lho sing sepi mumpungan. Heeh. Look left, look right. Oh, cepat. Stop. Kita tabrak wong bagus guyu ya. Ya tabrak orang. Tangkeme. Lo. Ikut. Lo. Oh la. Numpak peda ikut. Toto. Apa soto? Itu Toto. Beng hoto. Tempekmu gede, Beb. Iso jebuk ngono piye ceritane? Oh ya ae ki gajeh. itu kita. Gajehno lho bawukmu iki. Nyapa moyo ngentuwe dadak digejluk-gejluk. Sik. Enek mobile. Engko diterak mobile. Yang lagi itu sekali Tesla. Alah Tesla nang Hongkong murah parkirnya sing larang. Tapi Indonesia kiranya apa pabrikan baterai Tesla ki lah nang Indonesia larang mergo apa? Pengirimane ki ongkire mahal. enggak sih nek nganu kayak sendingan apa? Ya listrik kok ya, mobil listrik. Oke, mobil listrik saiki nang Indonesia. Mobil listrik sing nganu ya timur ning pabrik ngene. Heeh. Tapi mek gawe apane tok? Anu ngrakit, anune kok Vietnam apa ngendi to? Kan mek ngrakit tok, ngrakite bisa di Indonesia terus engko apane kok negara liya. Ngono kuwi, Beb. Engko diimpor kerja sama bareng ngono kuwi. Anune ning kene. Tapi sing kene setir kan, apa Indonesia setir kanan ya? Kayak aku dhisik nang Malaysia kan kerja nang Mitsubishi. Isian Mitsubishi ngono kuwi. Lah iki lho nganu kok Jepang kono pek anu gawene isian divisine iku lho nang Malaysia. Ya seperti itulah cerita. Oh. Kita duduk di mana? Lah yo. Lah ya. Ya ora nek ngene, Mbak. Oh, ngerti.
Pengcau. Ngomongnya salah. Ngono kalau dibenerne ngeden-ngeden. Munggah. Mosok nggih munggah neh ngono ki mesti renek sinyale ndukur. Iya mau terus ngantri nanti kita. Ngantri. Biasanya kene iki dibuka meja lapo ki moga. Nang dhuwur ki gak ono sinyal lah sulit. Kita mau makan sakjane pucuke sayap ayam lho. Sakjane ngono masak dhewe ya iso. Tapi yang dipangan kan diane pucuk ayam bareng kok. Guys, ngono guys, kita mangan pucuk ayam dulu. Tunggu kelanjutannya berikutnya. Tembake pitik. Iki nganu iki, bubur kacang merah. Iki apa iki? Mongko iki mangga. Lah iya mangga ngerti. Mangga karo mutiara. Ono apa jenenge apa? Kan Hongkong masa ini. Salah jenenge saya melo to mutiara. Aku ora ngerti urung iku lali iki. Karo pipipang jan rojo. Yo ala susu. Kita icip dulu ya. Good. Good. Ayo spend filteran. Aku ya filteran. Dari not point teko kene mergo bulan kuwi lho. Takon golek ikan aku pas gak libur kan lho. Mangane mek ngene-ngene iki lho ndoyo-ndoyo ngene. Makanya mau Indonesia saiki balik tunggu kan penyakit makan di Indonesia matul balik mulanya tangan aja demai terus kita langsung terasa begitu sehat yo ning awak iki. Ya saiki yo penyakitan, Mbak. Tapi wong Indonesia iki lho swidak wis mate. Yo mergo ora sehat kuwi. Banyak sing ra sehat lho. Wong kene kan nganggo obat. Nek ra nganggo obat ya mati padha wae. Yo enggak mangane kan oke gisine wong kene daripada wong mae dhewe. Mal to. Kulite wong kene kan ora Deloken nang kene mereka sup, mereka ampas kan tapi mangane gizi. Kaya mbahku mangane mek ora mangan sing mambu vaksin ya awet urip. Wong Indo sing sregep nyambut gawe tambah gampang. Aku aneh atau pulang tak dengarin salah kan kulino tak bayar kurang gerak Saya pitik pucuke ding. Tembake. Jadi nek oleh pangan pucukan malah ikon. Akeh wong seneng minggu kemetune tak. Sampe mau nyar mampu. Kangkeme wong Cina ya juang pedes. Kulane pintek yang mati kita Ayo ndang timblok. Enak perang. Enak. Enak. Wah, arep kang aku. Wah, pengen pesen tak pesen ya. Apa? Mbak. Mak men larep. Ayo jajane si tongkas. Ngapa? Aku mau kelelakan belum.
Ini pentol-pentol. Kalau kan nek dia sume sak kuat deh. Hmm? Dia sume. Ya. Hmm. Kita icip-icip semuanya. Review. Aku pengen yang Cina review makanan Cina. Aku nggak review, gue liat rating buruk seneni wong ta. Nggak viral, dikira viral nih wong ka. Review kan kudu ngerti podaune bareng. Cina ngono maksudnya. Cina masalah viral kono ya tekan ndi oh piye to. Jenenge review ki ya sak toko-tokone. Takkan sampean review manganmu nang endi? Terus takoki wong mbuh lucu. Wahai sang Yulita, kamu biar